ing ratri murid jagat bareng lawan siregi bagus loh. Mas. Anu. Mbok neh, Mas. Suaramu apik kok. Mas, mbok aja dikempet ngopo lho. Asmorono apal to? Hafal mboten? Asmorono kan. Nah, iya. Apik kuwi. Permintaane tuan Tadi rumah. kan sudah disawer sama Mas Lis. Mas Lis ya. Ya. Makasih loh Mas Lis. Ya. Satu lagi yo kurang. Suaranya apik bener. Iya. Nek suaraku gak biasa. Ini coba dengan suaranya Mas Agung duete karo Sinta. Go ben entuk konten Joko.
Nek kuten roh aku ora dadi pisan. Asmaranala wis liwat. Nah. Ayo Sin. Iki nek nyanyi Asmaranala Sinta karo Mas Agung iki dadi duit iki kok. Kok ayo kok. Ya, aja lali kancane dipikirno. Ya Sin, Asmaranala memenuhi permintaan tuan rumah. Mas Lis request lagunya Asmaranala. Sumawur cahya lintang asri rirengga ing ngawang-ngawang anyekseni prapataning ati amung sira juwita kang tak tresnani. Ning Mas wong ayu jejerating tilam sari. Ya mung sira mongko mustikaning mawa. Senajan sewu widodari tumurune Karcapada Seti aku ora bakal kenggo ing prasapa. Nyuwuna tumurune lintang nanteng bulan yakti bakal tak wujudi awit geni rasa tresnaku marang sira Yayi.
Terima kasih Mas Agung Samsul. Suarane masuk. Agung Sankas lho. Bajaiman saiki Agung Sankas. Lintang asmara karo mbake Tan Dewi disawerne. Loh. Sawerne. Sing Tan Dewi yo. Rere nih. Yo kowe nyanyi sik kok disawerne karo Mbak Jaiman. Anu sing nyanyi niki Pak Jaiman. Sing nyanyi niki ta? Nah, kok disawerne. Niki Mbak Jaiman. Heeh. Numpak delman rodone loro. Piye kuwi? Mbak Jaiman pancen lomo. Ya. Ya numpak del nabrak wit. Apa? Mbak Jaiman nyuwun duit. Ya toh. Lintang asmara spesial untuk Mbak Jaiman. Iya, bareng Mas Samsul seperti merek rokok ya. Ji Samsul. Wiji Samsul orang ku L. Mas Samsul.
bakal sirna. Senajan nyoba oncat sekoroku Yen tresno ora bisa dipisahno. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Terima kasih Mas Samsul sudah 3 buah lagunya. Ya, Terima lo. kasih Mbak. Mbak Jaiman. Mbak Ya. Matur nuwun Pak Nandu. Barang Oke. apa?